Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Eka Saputra, mahasiswa program studi pendidikan bahasa dan sastra daerah Universitas PGRI Semarang. Konten ing rikala nggan punika wonten tunggal konten ingkang magepokan kalian unggah-ungguh basa Jawi. Sumangga. Tulodo pangandikan piantun sepuh kalian tiang anen. Iki ibu nyuwun tulung ya. Buku iki renehno Mbak Ana ya. Nggih Bu, sendika. Tulodo cecaturan antaranipun lare kalian lare. Aku ngelih nih. Ya wes saya tuku sekonane Mbak Pre. Ya saya yuk. Yo. Tulodo matur antaranipun lare kalian piantun sepuh. Bu tuh Mbak Sekul. Bang Salemu. Nggih Bu, mantorian nggih Bu. Tulodo matur tiang anem kalian tiang sepuh ingkang sampun akrab. Putri wis arep kondur urung? Iki apa balik? Nggih pun bareng mawon. Tulodo matur antaranipun tiang anem kalian piantun sepuh ingkang dipun ajeni. Sugeng siang Bu. Sampun bareng apa dereng nggih? Durung, lha piye? Nggih, kelarasan kula nggih dereng ke sareng kula napa wonten kantin? Oh ya yuk, bareng yuk. Nggih, monggo Bu. Para kadang sutresna menika wau sampun kadhaken setunggal konten ingkang magepokan tari membahas tentang unggah-ungguh basa Jawi. Ingkang perlu dipun gatosaken inggih menika sinten ingkang dipun ajak cecaturan utawi matur ugi sinten to ingkang dipun basaaken. Umpami ingkang dipun basaaken menika piantun sepuh kados dene ibu, bapak, kang mas bayu, padi, budhe lan sak panunggalanipun menika boten kenging, boten pareng ngagem ukara utawi tembung nenda, tilem, adus menika boten pareng kedah ngagem ukara sare, dahar lan sabetul-betul. Ugi menawi ingkang dipun basaaken menika kados dirinipun piyambak ade menapa tiang-tiang ingkang langkung nem menika ugi boten pareng migunakaken tetembungan kados dene dalemipun dahar sare menika boten pareng siram menika boten pareng ingkang dipun agem inggih menika tilem adus biasa saged dipun agem ugi neda nedi menika sangat penting dipun gatosaken ampun ngantos klentu ampun ngantos salah penempatan menika perlu sangat dipun gatosaken. Tasih kathah tulodo-tulodo cecaturan antaranipun piantun nem kalian piantun sepuh ugi saged migunakaken ukara tembung krama alus. Namung konteksipun menika kagem piantun sepuh ingkang nembe cecaturan kalian tiyang nem ingkang dipun ajeni kados simbah basa kalian Bapak Dukuh. Nembe tidak saking pundi Pak Dukuh menika. Nah, cekap semanten konten saking kula Kopat Januri Tuwa menawi lepat nyuwun panapura. Kopat dudu santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Kopat kecepok lali ampun dimakem niku kebak corona. Kopat bumbu literasi